Kabare. Api. Kok ndi, Mas? Wah, iki kokono, Mas. Lah kok mantolan iku kresek ngono iki piye? Ya lek nganggo payung samar kene BDM, Mas. Sing ngene ora ati, Mas. Mas, dico golek meneh sing akeh. Iya, Mas. Oke, siap. Jago sing. Dombeni teh. Mantap iki. Suwun yo. Oke, siap. Iki bekasnya sapa, Mas? Kok wis kelong. Serah apa bekase mau ayu. Bekase mau ayu. Pakem, Mas. Pakem ra sih. Wah, tak dombe yo. Kenapa? Wah, yang mesti sing jajal wong iki nganggone ngono iki. Hati-hatinya ayu-ayu ya. Tapi wis mati kan. Kasih saya sira mau pekut kuwi ra apa Mas. Timbang mikirke dhewe sing karo wong liyane. Iya, Mas. Lah iki dodolannya apa ya, Mas? Dodol koyo basane pecel lele ku Mas. Goreng karo bakar. Wah, enak. Oh, enak jelas Mas. Tur regane ora larang Mas. Terjangkau. Wah, lah iki jeneng warungnya apa, Mas? Mas aku nduk rabun kon Mas. Kuwi warung Monggo Pinara. Wah, cocok. Wis tekon jago ya. Mantap. Ya sing menune ini kok, akeh kok. Akeh. Oke. Dibonusi karo tempe plus tempe. Wah, plus tempe. Tempe muda, Mas. Tempe lek timbangi goreng-goreng bakar-bakar Mas, tergantung jalukane. Wah, masuk siap. Lah takon sampean dhewe gendengan durung, Mas? Gendengane cukup karo nganu ra Mas, karo sandal wae. Wah, tuh ya. Wes ngene Mas, timbang sampean mikir karo DE sing ora tenanan. Sing ninggalke sampean tanpa sebab, tanpa lanangan wong liya. Wah, kuwi loro ati, Mas. Wes mending beda-beda. Apa? Mengayal sing paling penak apa Mas? Wah, mengayal bulan-bulan sing happy, Mas. Nek karo DE. Liyane kuwi salah Mas, apa meneh? Lah apa, Mas? Wah, mengayal bersama dia di pelaminan tapi dianya sama orang lain, Mas. Wah, loro ati kuwi, pakem loro ati iki, Mas. Wis ora golek maneh sing akeh. Wong wedokan tak kaitok, Mas. Masuk kuwi. Nah, iya. Wis KDE sing wis ya wis ben deh, Mas. Wis ora. Ora sok bedhe gelap ora. Tugas aku ninggalke kae tapi entuke malah lu elek sertai. Umet. Iya. Ya elek opo ning disyukuri, penting ora gawe loro ati, Mas. Iya. Salaman sik, Mas. Oke, siap.